Terus di masa nomo jangan kangkung, nah, ya betul isu terus hijau. Alhamdulillah sowan wonten dusun Tapen. Dusun Tapen, Tapen Pak luar biasa. Desa Sidoarjo. Sidoarjo. Acara manganan untuk bersih desa. Mung rong RW ini sih. Karena RW kados mekaten deh, luar biasa. Rong RW. Sing wayangan nanggap sing rong RW tok. Sak dusun tok iki. Sak dusun iki mawon. Nggih. Lah sing desane pripun iki? Lah nyatane rong RW tok ya iso nyukupi luar biasa. Tiap-tiap dusun punya acara masing-masing. Oh mekaten, teng mriki acarane ringgitan wayangan luar biasa. Ya wayangan dongake napa kali marga Tapen. Nggih saderenge dedonga niki kula gumun, Pak. Wow nembe mlebet mawone sambutane luar biasa. Lagi teko dike medun kau mobil mas yoi awakmu karo aku peh langsung ditekani hansip. Kok ditekani hansip? Anu pak dikawal kali pak hansip niku luar biasa Susilo. Pak Susilo wonge cekatan Trengginas ya, cuma kurangane siji mas napa to? Suarane kaya bledek antre ra kaprah e mas. Aku iki nengeri paling Pak Susilo iki sambene paling tukang seleb. Lah dek nengeri ngono. Namung Bu antre iki meniko ya. Iki diseleb pisan ora? Ngono ka lho ta. Tukang seleb. Oh terus kri-kri pol-pol kri diat. Wop. Aku sok kaget ya. Nggih nggih. Teng mriki nderek tetungo kagem sedaya masyarakat mriki dianakaken wonten niki sedekah bumi nggih Mas nggih wujud kabulipun utawis niku wau ngendikane macange gas desa luar biasa utawa manganan manganan gas sak menehi LPG ini sak piro lho tegese ora terus apa gas-gas sing dinggo masak kuwi dudu Mas gas desa arane pekados mekaten nderek tetungo kagem sedaya masyarakat mriki mugi-mugi sabadane diparing acara mekaten masyarakat mriki pinaringana kesehatan keselamatan nggih Bu nggih amin tetaneme saged subur panenane saged melimpah amin ditebike saking sambikala dicelake kalih rejekinipun Allahumma amin amin alhamdulillah luar biasa Pak Igit panggonan sing kados mengatene tasik kurang ombo cek kurang ombo minangkani sing nonton iku luar biasa bah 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 iki kira-kira pengen ngerti sing sapa sing sapa iki lho sak menembane iki lho yo pengen ngerti Pak Dalang Sigit to wayange Pak Sigit to Mas lho cakrane nek wis terkenal fane akeh lho Mas Allah. Pengen ngerti sindene to lah sampeyan kae pengen ngerti sapa pengen nyucukno urunane dadi kadung bayar ya kudu teko ngono akhire kuwi omonganmu kok lho iki tarian lho to kesadaran swadaya masyarakat kene ngono oh lah nggih piyayi mriki luar biasa kesadaran tentang budaya itu sangat mencintai tenan nggih Mas nggih yo yo no, aku wis bar ndongakno awakmu ndongakno apa kanggo masyarakat mriki dadi sok eh ndongakno apa lho kok ndongakno apa piye to Mas Mas teh awakmu rene kan ana tujuane to duwe tujuan ning kene tujuane apa kan iso cetha ngono lho Mas cetha tanggapan nggih to Pak nggih Mas kowe rene iki arep menehi apa karo warga Tapen kok menehi piye to Pak wis tak pangan bendino ya angel kok kok menehi orang-orang ngono men ora menehi sesuatu iki maksude ndongake warga Tapen lah lha ndongake mbok nanggap yai wong kene tegelan kok lho maksudnya kowe ngerti kalau ana acara apa Mas wayang mripate mulai bawur ta iki wayang ini kok masuk kene talilan Mas teh kowe kilo neng kene dadi apa? Lho, dagelan lali ya we. Di dagelan. Kowe iki piye to? Kowe iki kedunung apa ora to ditekano ada-ada lho. Nderek iki sapa awake dhewe iki? Pak Sigit kok. Ki piye to ki? Lho Mas teh kowe lendung apa ngono lho Mas? Lho ngopo? Wong anakku dhewe tak dongano ora munggah-munggah ini. Wis kok angel to omong iki. Ndang opo ngono lho sing biasa ngono lho. Ya ndang opo sing penak aku kan ya wis paring niku donga, wis ndongano sing penak sing becik kagem masyarakat mriki kan ya gentenan ngono lho Mas. Dadi ben enek keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia ngono lho. Heeh. Malah guyang guyu sik to kowe macak ning ndi mau? Gini-gini anu laundry. Tak kira gedung TK lah kok laundry. Gedung TK kok ngono pono. Salam kagem warga Tapen. Nggih. Wabarakatuh.
tuh. Aku wis ngomong tak, aku ora iso ndonga. Salam tok kok gak iso rasa ndonga sik, salame sik sing arep wong dredeg ya ngono kuwi to. Dredeg nyapa lho kowe iki ae. Lho lek iki didelok wong sakmene iki iki nek jantung ra kuat, ati ra ditoto iso ngeblak tekan dalan lho iki. Mulane ben jantung mau Pak ya, Pak. Jiket karo kene ya kendel aku lho. Lho aku yang ngedak kok lho. Ngerti kabeh. Lho kok rono. Lho, yo jenenge dalang iki madhep rene. Kok sekali-kali dalang rono. Ngono. Ya ora. Kuwi jenenge yo jenenge sapa? Jenenge yo ora pokro kaya totone yo ora bener to koke. Salam sik kagem masyarakat mriki coba awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Nyagok. Kene basane nyagok. Nyagok bari. Nyagok iki apa? Nyagok iki matoh. Matoh apik, apik. Sik. Terus namet. Para nyagok. Lho lho, eh. Kok iso para nyagok piye to? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho, iki piye to, Mat? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Mat, napa to, Pak? Kok Mat? Niki yo nek apa? Nanggalino. Apa, Dut? Dadut. Kowe iki kok mulek wae lho. Lah niki contonono to, contonono to. Kowe iki kliru ngene lho, nyuwun sewu Pak Gek. Contone. Assalatu wassalamu ala aku sik kok geget e. Kowe iki tak lali aku gak melek bareng lali yo. Yo yo dhewe-dhewe sik kok lagi kowe nyusul ngono lho, Mas. Nyusul tau kliru mau wonge kriting ngono kok. Iki opo kok iso wonge kriting lho kowe? Maksudnya bahasanya sih aku sih lagi ganti awakmu ingsun dulu ya iya iya anak copet kok ingsun assolatu aku malah liri iya jong aku malah bingung assolatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mas besa Allah kurang ambiak berarti ya lali aku tapi bisa kayak Pak Susilo bro walah banter Pak Susilo nah seneng apa tak kok jampiro budel kok jampi telu waduh aku rapi piyayine gapyak semana. Ayo diteruske. Amma batu. Atuh, atuh. Kok terus dijipuk ngurine tok apa? Lah, iki resiko engko keliru malah. Ayo diteruske. Ora gapit. Eh? Apa kuwi? Para apa kuwi? Kok para gapit iki gak tunggale ping-pingan pembagian kuwi barang kok. Para bapak, para ibu, mekaten lho, Mas. Para bapak para ibu ingkang kula tresnani senajan mboten pati tresna kalih kula. Kula teng mriki jenengan teng mriku. Eh, kowe iki tujuanmu ape piye to, Mas? Jire kok ndongakne. Ya ndongakno lho nyapa nek kula teng mriki wis cetha kok jenengan teng mriku. Ya trewes ngono carane. Nggih, teng mriku mawon. Lah nek ning kene, opo ki nggon. Kula ndongake nggih, mugi-mugi sehat sedaya sing paling penting niku mega napa jenengan sugih mblegedhus mobile 15 nak loro percuma nggih napa mboten mboten lho kok mboten ta Pak ya bener Pak sehat itu penting aku meneng ae kok lho la sing muni mboten lho Pak ah mboten sapa sing ngomong kene meneng ae musuh dalam selimut kowe iki lho mau kira ae aku rasa ndonga mundur wong kene ra ngomong popo acara apa ki sedekah bumi acara sedekah bumi menika kedaipun napa ah apa piye to met terus kita dirungokke kok ora cetha dirungokno tenan kedaipun ngeten iki lho dok pripun Pak iki mung nggo kanca kok ora SDM nek nggo kanca rene iki kudune SDM-e yang mampu. IQ-SQ-nya yang standar internasional. Lah sing ngene ngoten kok. Lah cah pekok plekak-plekuk ngono mau jare niki. Lah sing murah iki yo. Lho. Sing murah piye kok. Terus nih sing apik. Kula dongake sedaya kemawon masyarakat Tapen. Tapen. Mugi-mugi bekantuk rahayu. Candi kuwi. Najan kula kecewa sithik. Lho. Lah nyapa kok kecewa lho? Aku lagi teko mangan rong metu wis snack metu. Ki tak buka iki isine krecek karo tape tok. Saiki mak wetengku puweri keterak tape. Ya ora kaya kreceke tapi to. Ojos to kreceke. Wates. Lho. Wates.
Enak kok. Aku mau mangan awan nganggu krecek sing coklat-coklat iki ora cek. Eh coklat. Iya. Lu abang. Oh iya. Berarti keliru nggon. Ora met krecek mau anu tenan enak dicokot ngene ku iso krenyes ngoten kok. Cuma siji sayange. Apa? Kecilien jane. Mau gede no enak neh iki jane. Protes lha wayah kene metu lagi snack apa? Nah, jajane metu, sugone metu. Ya nasibe dagelan yen jane ngene iki. Kadang-kadang enak sing delok mau pitulah sing awake dhewe main. Assalamualaikum lho guru kerata-kerata padha mangan. Ya ampun. Lah kan wis dibagi jadwale waktune wis tepat. Iya ya. Menika awake dhewe iki ngaturke sembah nuwun dumateng Bu Kades, Bu Kepala Desa. Saestu Bu Kades, lah daerah niki iki paling kompak. Kula iki nderekke Pak Sigit niku tempu putih-putih gas desa sedekah bumi mboten enten sing kompak kados niki. Tepuk tangan Ibu-ibu. Luar biasa. Tepuk tangan buat masyarakat Tepen Sidoarjo. RT. Bulurah ingkang putih bulurah. Lah halah wis tekan ping pindho kok ora ngerti bulurah iki lho piye to. Aku ngger duwe entek lali to aku. Sing ngomonganmu menika panjenenganipun bulurah nggih. Nggih. Lho, anu to nggih Bu Buning. Sinten? Ah iya. Apal lho Pak. Ya apal Bu Sri Nur Sri Nur Cahyaningsih. Nggih. Angkrat dipanggil Buning. Nggih. Enak lagune lho to. Piye lagune Bu? Ning ayo ning ayo main pacar-pacaran. Ning ayo main pacar-pacaran daripada pacar beneran belum ditiung. Kira karuan belum ditiung kok ening nyasar duluan. Enak. Oh aku rindu. Rindu kau buruk dengarkanlah mulai katakan padanya aku rindu asik panjang umurnya sertamu Lia sertamu Tanjung Perak bali so apan. Kowe demi apa ambu? Lasker. Apa? Nikmati ya, Bra, pedes-pedes piye? Rasa saring jawab ngono kok malah mulek wae. Mulek apa dene rawane kok. Lho, niku wah oh, bahaya nek kula nyebut niku. Ya ora bahaya to, Dok. Bahaya apa? Ora. Bisa kebotan niku lho. Lha iya, iku bahaya. Ora enak sing bahaya lho sing ndi? Ih, oh kunci nek wong oh aku dikobrok wong sakmene kae kok. Lah, dikobrok mbok ben. Lho. Kowe seneng nek kancane nyonyah nyanyeh. Ora, ora padune ra wani. Lah kowe apa wani? Wani. Tenan lho ya. Tanjung Perak. Tapi laut salalalalala. Siapa suka boleh ikut. Bener. Kok ngono ta? Lah bawah perut iki lutut ta? Atas lutut ini perut. Mas nyuwun sewu, Mas. Enek sing kliwatan iki.
Apa ta to? Sampeyan nek mlaku apa njundil-njundil ngono to, Mas? Kliwatan piye? Ya urute to. Lha kok ladamu piye, Mas? Bawah perut ini lutut, atas lutut perut, bawah perut lutut. Kuwi piye? Wah, lha kok golek sing antara lutut piye to? Antara lutut dengan perut perkutut. Napa nyuwun sewu kok omongan kok dikenani sing kene. Akhire kena.